Batarupa Rawaja Gumuruh Bende Beri Tatang Tratang Sesautan Sorak Awur Awurahan Sorak Batarupa Rawaja Gumuruh Bende Mungkong Tatang Tratang Sesautan Sorak Mawur Mawurahan Hoi belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam buta-buta galak selalu lucak-lucak buta-buta galak darah lo jajan asik ya ayo le lo ya woi ya punya lah is Batarupa Rawaja Gumuruh Bende Mungkong Tatang Tratang Sesautan Sorak Mawur Mawurahan
ayo kanca ayo dong makarya halo ayo Lestario oh hey ah ya Iya manut bosnya topik ini. Semua ini tak celok bos kali ya. Lah iya. Kowe yo salto no. Salto. Salto. Tekoki wong kene mumpung ning desa Trembul, Dik. Ngono. Ditekoni wong kene. Enak kok piye? Pengen apa njaluk salto ping pira? Pengen salto ping pinten Bu kula, Bu? Pinten? 10. 10 5. Pinten, Bu? Pinten? Ping wagi 50. Walah request akeh mbah ora nyawer. Kowe kok aja isi-isini wong jae. Lah wong kowe ngomong ngono, lah wong ibu ora nyawer. Sing nganteni lah Gum Dik, Dik. Ngono kok aja ngomongno. Ngono ya. Ora gelem ngomong Urung. Kantone boxing. Ngantene pusing ngobongi apa piye? Salto sik, Dik. Salto. Salto sik. Timbangane salto dibuka sik antarane iki antarane apa? Ngono ya. Iya. Dibuka sik. Ora carane buka. Ah buka karek bukake. Ya gak ngono to, Dik. Ah nek buka biasa tak jembebeng. Ini buka apa? Buka apa? Buka lemari. Oh, buka lemari. Tak kirane buka apa, Dik?
Alah, Mas, sekiranya nek repot candak tali gocine tewu. Teng. Yosor. Lah iku sidane apa? Malah ape tinju. Wis pokoke ngono ku. Duh ora agak rabi langsung pegatan ke ADRT ngono. kowe. Ah diteko isik. Kok iya, kowe sing tuwa ndongakno. Lho, tuwa kowe, Dik. Tuwa kowe. Lah nek kene carane ketok tuwa kowe kok. Ya gak ngono no. Lah piye? Di salam sik. Salam sik aku. Iya. Urung sik ah. Salam sik to, Mas. Kayak kok urung-urung gebute ngono buri ae. Iya nganteni engko. Kowe lak cokot tenan malu. Asli tak ampun dunya katu wong kumang kok. Ora sempal sithik ra apa-apa. Salam sik, Dik. Salam sik. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Angge bismillah waalaikumsalam patak piye kowe? Sabar, Dik. Innallaha Ma'asabiri. wong sabar Kekasih Gusti. lah. Ayo. Innallaha Ma'asabirin. Wong sabar Kekasih Gusti. Usaha malaikat kok mati dhisik ya kono. Salam sik, Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Kurang kompak. Kurang kompak. Kurang kompak. Kompak. Bocah iki Piye? wong goblok pitung kecamatan ngono ya, Dik. Ngejare kompak. Maksudnya iki kue salaman sing tegas, sing jawab yo ben do krungu, jawabe ben do kompak. Tegas ngono. Tegas. Ngono penak ket mangok gremeng. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye, Dik? Hei, wis jane apa ngejak gelut ta apa jane? Ngejare salam sing tegas. Tegas iya tegas ning ra ngono, Dik. Lah kudune piye? Ngene. 7 tahun ning kozin, Dik. Lawo. Dodol pentol. Aduh. Jepret. Bocah iki jak gelut tenan iki, Dik. Jebule penak pek yo. Aku biasa komplek terus kok, Bu. Tanganku cilik, Dik. Tanganmu sampe gedene ngaplok aku mpleng nganggur. Ya siap-siap lah ya aku ya. Yo, Adik Rono. Adik Rono. Salah arek gayo. Iya, iya. Teng. Yo, oke. Kita ada taline kene tewu. Teng. Tewu. Kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki mono acarane Sunatan. sunatan bangun. Sopo sing disunat? Telo disunat. Iku wis ora telon teh. Ora ono Eh. duraan kok cah. Telo disunat, Dik. Duraanmu aku esuk gak tak jakne lek kowe. Lho telo sakmene gedhe iki labu. Kok iki mono acarane ngantenan, Dik. Sing nganten yo Mas Yanto kalih Mbak Sopo? Yo. Mbak Yanto. Kok Yanto? Sing Lah. lanang jenenge Yanto. Sing wedok mesti Yanti. Oh, Yuni. Yanti, Dik. Yuni. Lah, Nah, Sukeni, Dik. kok sukene patak kowe. Yuni Sekeni. Ditungakno, Dik. Heeh, muga-muga Ndang. dilengkas jadi bapak ya. Lah kok dadi bapak nganggur. Lah iya serabi. Donga musik iki lho, Donga endi? musik. Ditungakno sik. Bocah iki wopone mulai gak bocah kowe gak. Kok yo nganggur. Lah piye? Ngomong aku rasakno kowe ku. Iya, efek bar ngene-ngene kok. Bar tonyone uteke kena. Utekem kopior. Muga-muga sakwise nanggep baruan iki. Baruane dhewe. Baruane dhewe penting nanggap. Lah, iki barongane dhewe kok nanggap. Lah piye dhewe. Kok lho, donga iki sing simpel, Ya. sing singkat. Mugi-mugi dadi pasangan yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Genten kowe. Bocah iki donga gur ngono tok iki, Pak. Lah sone ngono tok iki. Lah donga kok ngono tok to, Dik? Lah piye? Ya didongakno kagem ngantene sak keluarga, Dik. Heeh.
Muga-muga rezekine tambah kathah. Amin. Muga-muga rezekine tambah lancar. Amin. Muga-muga oh kok muga-muga terus ah. Jajal nganggur kowe iku. Muga-muga cepet dan diwehi momongan. Nah, intine iku, Dik. Ya. Paman sing apik-apik lah, Dik yo. Nek kowe bagian elek. Duh, kok iso? Lah elek rupane elek. Duh. Aku iki jane Cina, Dik. Cina. Cina aku. Piye beleni? Aku dek iki Cina. Kok ngweyel meneh? Lah Cina nek rupane ireng. Kowe tak donone kenapa aku rupane ireng? Kenapa? Aku iki biyen Cina. Lah terus kon nyelepno bu aku, delalah selepane bledos. Mulane aku dadi ireng. Lah kok iso? Biasane kan bledosan opening langsung mengap-mengapi ku. Lah iki kan mau ireng etok, Dik. Kowe Ora black mambane iki. Super black. Cina. Cina Kira tak Cina apa. ora. Cina tak muro. Salto sik kowe. Salto sik. Salto sik. Heeh. Aja ngisin-ngisini wong, Dik. Isini-sineh kowe. Kene. Lah galungan apa senam ibu gedeker. Senam Mbak. Iki bar tiba, Dik. Alah asline gudiken niku. Gudikan bramu ngono. Iki bar tiba. Ora aku mau roh gudike gredep panu tok ngono. Panuntun ta apa iku ana panune. Ayo pek salto pek.